Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat beraktivitas buat para pemirsa dan selamat pagi. Aku pagi ngontenku guys ya. Aku arep resik rasane iki rada ya bekas-bekas teh, bekas apa jenenge? Apa ya nek ngarane ya? Kedus-kedus iki arep tak beresi pemirsa. Ben ora tinggu sarang nyamuk iki kucingku. Iki lho ibuku pas rene digawa iki terus nggo apa ora usah aku yang ngono kayak pas dolan. Gua ada bumbu saiki rak bumbu atom-atom ringkes iso dienggo selawase ya tukono besek enggak yo. Nah, ya arep tak ambil dulu. Mulane aku kadang lagi tuku sak nang pasar iki. Yo kadang lo tuku sak nang kene sang apik, kadang lo ditawani bakul mbah-mbah bakul beras kuwi tak tuku tetep pemirsa. Sejina alias 10 lembar itu 2.500. Nduk gelem nuku tak tuku, nek tak tuku mbah tetep nganggo terus misale tunggu rosok-rosok kadang lo ditimbang sekalian digawa karo tukang rosok. Tukang rosoknya di sini itu keliling bawa motor. Kadang kalau yang sing daerah etan nang daerah kidul. Nah, iki ketoke kok mblangkrak kabeh arep tak beresi guys yo. Tak taruh di kandang pemirsa. Ayo pus, iki aja metu kowe engko bingung. Jemuranku wis anyar guys. Engko sok tak kapan-kapan tak konteni. Ayamku. Alah. Kok keberkan usuk ya Allah. Oh alah. Aduh, piye iki? Sik guys, halong usuk sing dienggo jemuran iki lho pemirsa. Iki gawe proyek iki jebule jemuran. Mbah pengen proyek apa karo Pak Rasido ra roh. Urusane mung lanang guys. Aku cuma ngeling nang ngandani. Iki engko ambek menjawab beberapa pertanyaan pemirsa sing mungkin urung detail ya. Batek sama tripod guys. Ini mumpung pagi saya mau membersihkan rosok sing di sini. Ini kita sih terus pemirsa. Ayo Jimmy. Iki wae pakan entek. Bakule isih tutup lah ya. Aku ngonten iki setengah 7 pagi lho pemirsa. Buane sing ini. Sing diburu saya bakul es nek gak ono tuku es kristal. Pengen tuku 2.000, ingin beli 2.000, 3.000, 5.000 ditampah nih. Mendaratunya kepelongor tenanan. Iki galon iki ngene iki dikai makni, yo dikai ibuku pemirsaku. Sijine iki karena beberapa hari ini saya beli galon sekalian air mineral sekalian sak galone soalnya apa arep tak ijir-ijiri lho misale. Arep tak ijir-ijiri tanaman. Nya sedikit bawang dayaku arep tak pindah urung. Wis apa jenenge? Rewang golek gawang urung tak candhak guys. Iki sini yo sak kabeh pemirsa. Oh iya penjawab pertanyaan pemirsa. Mungkin langsung tak jawab cuma mungkin urung detail tak jawab juga ya guys. Ya ono sing takok, Mbak, itu di rumahnya pengantin perempuan iya. Terus pernah tak jelasno sebelumnya. Mungkin pemirsa ono sing urung roh. Ibarat iki wale ajang pemirsa. Seharusnya kan si pihak perempuan itu si bagian iring-iring pengantin ya, ijab ya. Kuwi diwalek nek pihak wong lanang sedangkan ngunduh mantune alias pasare nang pihak perempuan. Kan ono to pemirsa, iki tergantung hitungan hari, hitungan apa? Ketokan apa nih ini? Ketokan dino. Nah, gantung hitungan. Ini kan aku ono tukang ngitungke dhewe. Hari yang baik ya memang orang Jawa ibaratnya ya saya sebagai orang Jawa ngono saya pernah juga nikah ya
Ini memang nganggo hitungan dino. Mungkin ya orang lain selain orang Jawa juga banyak ya yang dianggo hitung-hitungan seperti itu. Kuwi apike ngono. Dadi kan sing duwe gawe kan ana sing ngitung dinane ora kaya. Ngono guys. Anaknya Mbak Kemi siapa? Anak berapa? Anak Mbak Kemi itu 3 semua yo. Cewek 3 semua, cewek maksudnya. Kuwi. Itu kalau tes minta tak kebun. No, 3 semua, cewek semua. Sing duwe hajat sing duwe acara nikahan iki Mbak Sri, anak pertamane Mbah Kemi dan Mbah No. Mbah No kuwi kakange alias mase makni mertuaku. Kuwi anak sulunge Mbah Karmi. Mbah Karmi iku makni pemirsa. Iku jujur tak ganti soalnya mungkin pemirsa masih bingung dikira ki sing nikah anake Mbak Kemi mungkin. Mbak Sripa, Mbak Eni, terus Mbak Uji, Mbak Sripa iki nang Jawa, Mbak Eni sing dikumpuli Mbah Kemi, terus Mbak Puji nang Trisinan kono. Trisinan iki sak melu Kecamatan Sambung pun ndi pemirsa aku sik ora paham. Terus pernah rono kali ulang tahune anu DNG. Nah, iki Mbak Sri ya anaknya cewek semua, Yusiska dan Vera. Mungkin anak saya bertanya kayak makanan itu dibagikan atau dimakan sendiri, mungkin maksudnya pemirsa iki seserahan lamaran kuwi paling yo. Cuk sing iku lho sing pas konten kuwi kan ono sing takok aku kaken ono akun komen-komen iku lho pemirsa apa? Game online apa kuwi? Aku dadi ras pira ngawasi. Kuwi nganu lho, guys. Dimaksud pemirsa itu mungkin lamaran yo, seserahan lamaran kok akeh iku dibagikan apa dimakan sendiri. Nek ya mohon maaf amit yo, mungkin nek selama setauku aku rewang, mungkin mohon maaf mungkin ada perbedaan di antara Cepu dan Jepon ya. Mungkin aku agak iki pemirsa melok rewang nang Cepu, maksudnya nikahan dulu agak iki memang sebelumnya orang pernah. Nek setahu saya yo selama saya mendarat mungkin gak di sini di Jepon nang Bloro ya. Kuwi seserahan lamaran kuwi nek dimakan sendiri tuh nggak akan habis yo. Jadi sebagian ya mungkin pengen di nggo keluarga inti, sebagian iku di sugohno nek pas ana sing ibarate tamu-tamu undangan atau mungkin hiburan kok wingi hiburane iki gong nek wong kene ngomongnya gong nek nang Bloro Jepon ki ngomongnya kerawitan. Nah, kerawitan kuwi kan tetep disuguhi lah. Mungkin sebagian dari jajanan kuwi bisa saja disuguhkan nek dimakan sendiri ku gak habis pemirsa. Tetep ya di ibaratnya sing pengen mek harus di selenggo jajan tamu ana sing pendarate ya dikasih. Nek setahu saya ya, cuma nek nang kene ya mungkin ya sama ya, aku gak ngerti sebelum maaf ya disclaimer ya. Karena memang mungkin ada perbedaan nek Jepun dan Jepun kok ada. Soalnya beda desa aku beda adat. Aku soalnya ki nang Cepu ki yo bisa lagi iki ya bener. Jadi setahu saya nek dimakan sendiri mungkin yo gak semuane, kadang yo dienggo imbo suguhan tamu, kadang kalau nek jenenge isa akeh kan nuku nek misalnya kebanyakan kan jajane bolu atau jeneng atau jadar. Aku kan diiris disuguhno nang tamu. Kan kadang sampai malam nek ada ana tanggapane pemirsa. Ngono yo, gak dimakan semuanya, nek dimakan diambil beberapa kok yo pengen ngrasakno lah seserahan lamaran dari keluarga pihak bisa nek dimakan juga ngerantek guys. Kadang disuguhno itu loh. Buat tamu ya mungkin ana pendaratnya yang pengen nyicipi yo. Boleh kok. Nek dimakan sendiri kan ngerantek guys. Sama rasa mun piye. Bisa ana sing mentahan juga.
pernah iber-iber ning gone lek damis to, Mbak Mur takok, "Bukannya kae wis ngiring enggak?" Kita iku Mbak Mur yo gak ngerti pemirsa, kan memang lumrahe biasanya iring-iring ini pihak perempuan ngono. Kene nis pasare ya, kuwi jenenge walik ajang. Diwalik cara menut proses. Nah, wis tak omong kuwi kan ayam. Itu nggawa ayam sejodo. Ayam sejodo itu dibuat ndalan iring-iring. Nah, iku mang balikan di pasar juga ada ayame. Terus ilah-ilah iki ada kelapane. Beberapa butir ada berasi juga sing mentan ano. Ya rata-rata bolu, terus keripik-keripikan ngono kuwi, guys. Jadi sebagian itu dienggo suguhan, sebagian ya dimakan bareng pendarate, sebagian juga beberapa keluarga inti sing pengen dikonsumsi warga ini. Oke sih. Aku mungkin sepemirsa sih komennya bunyi jadi aku gak ora tak buka deh. Kakek komen iki lho game online apa lagi? Wis. Ini iki rapi ngono pemirsa. Sedok mending lho kerdus. Iki anu tak gua ada. Sak. Yang berusaha ambere di ambere sumpal. Bar ya. Bagian aku disuguhno tamu pemirsa. Bulu-bulu kan cilik-cilik kan wis ketaan cilik-cilik aku tuh disuguhno nggo tamu, jeneng jajan tamu kan jeneng tamu udar kan kadang yo dicemel jenenge tadi disuguhno lho guys. Tahu yo mungkin juga sama yo tetep gak jauh beda sama di tempat lain di daerah lain. Bisa. Sebagian anak saya dijupuk duit, yo ngantene pengen ngrasakno sing dhewe pengen ngrasakno jajane pisan, sebagian tinggo tamu, sebagian juga saudara-saudara lain yo dikeke. Biasanya sih ngono, tapi mohon maaf disclaimer nek ana perbedaan maaf yo. Soalnya kan adikku nikah, aku nikah aku yuk ngono. Pendara-pendarate dikasih buku. Sebagian pengen dipangan dhewe, sing bagian bolu-bolu segala macam sing gak tahan suwe, kuwi dienggo apa kuwi? Suguhan tamu undangan. Ya gitu. Wes, rasane lumayan bisa. Teh karo kerdus kuwi bekas jam rusak. Mulai kok iring-iring aku beli jam nang toko sing wis perbatasan Padangan sama Cepuk. Aku bingung. Sih, matur nuwunku ya iki mang. Saya rasa ambek menjawab pertanyaan pemirsa bin ora menteng-tengotan jawab ya ono kegiatan liyane ya. Ya mohon maaf jika ada tutur kataku yang tidak berkenan dan mungkin penyampaianku kadang lho nang kene iki gak ngene Mbak, sing mungkin asik kene yo. Mohon maaf yo. Yo secara logika iki yo ngono kuwi, ngono secara penjelasannya yang menurutku logisnya kuwi nang ndi-ndi. Mungkin nek Cepu ada perbedaan ya saya minta maaf sing wong warga asli Cepu ya mohon maaf. Ya, terima kasih nonton kontenku. Tetap semangat untuk hari ini. Tetap semangat. Jangan lupa selalu berdoa sebelum kita beraktivitas, sebelum kita dilindungi Tuhan, dilindungi Allah. Oke? Masa tetap berkolok, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.